Umume wong wadon esuk-esuk ya resik-resik, iya ora guys. Tapi ini lah yang kok disit. Wong nembek tangi lah ya tak ngumpul nak nyawa disit. Tak ngulai disit. Krak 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 awake jen pada lara ki guys. Tak gugah anaknya disit guys, anak lanang wong wisawan guys. Lanjut anak wadon juga tak gugah guys. Wong wis setengah 6 kurang ki kon pada tangi. Korden karo jendelane ya tak buka ki guys. Ya ben udara sing seger pada mlebu maring jero. Kae gin remet-remet guys. Padahal ya wis setengah 6 guys. Korden karo jendela ruang tamu juga tak buka kiki guys. Lah bar gue inyong nembek resik-resik guys. Ya biasa nyapu ruang tengah disit. Longane ya disogrok-sogrok ben resik. Ngone anaknya nonton TV dadi wis resik ayem guys. Lanjut kamar mburi juga tak sapu-sapu iki. Kamar ngarep juga iki tak seak-seak, tak sapu-sapu guys. Lanjut ruang tamune juga dilabai wisawan ya guys. Jen waktu berlalu begitu cepet. Lanjut turunannya juga tak sapu guys. Ya ben resik kabeh. Nek resik toli dideleng li penak ya guys. Ora risih.